Ayo matangnya dong. Ya tuh. Tapi lo problemnya masih.
Ayo, ayo, ayo. Orang delok tenan, orang delok tenan. Sudah pasti.
Barang kebebasan mercon itu akan apa? Yo, orang gede mercon ini bisa. Oh, banyak perlu untuk coba ini. Oh. Ayo, ayo, ayo.
makasih. Kowe yang saya ngomong kan? Ini. Lu orang gendong udah sensasi udah saya jadi pakai top mata kan. Ya apa? Goyake kaget. Lah gue mau ora pemanasan sik kok. Lah cancang. Iso nyusul lho. Nyusi. Dari. Yang mikir loro iki. Iki lho. Aku awal ngomong. Mikir loro mek sapa? Amin, Mbah. Iya, batere mau ngomongi awakmu. Baturmu mau ki apa iki? Wong-wong iki to tugasnya juga duit gini kan lho. Kan lagi lebaran kan. Oh iya nanti Sakune ning THR iki pojok lho. wis disiap nih. Wis lagi. Sing ndi ta? Sing ndi? Lho. Wis apa kuwi? Bojone kae lho. Bojone sing ndi? Weh, apa? Mikir. Pedang. Meow. Wow, enak lagi. Pak, matur sembah nuwun nggih, Pak. Ah, matur suwun Pak nggih. Pak sinten asmane mau? Pak To. Oke, Bro, siap. Matur sembah nuwun nggih, Mas. Ya Allah. Nah, gabut. Kok meh lho? Masa memi meh. Mik. Oh, tepuk tangan iki nangoni. Wis telu iki ben ngasin ngene. Nggih, Pak, siap. Siap. Kowe melok. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Kowe ora ngawasi. Kok biasa kok. Halo. Nggih, matur suwun nggih, Bu. Tambah rezekine. Sehat selalu. Sudah lihat ora disalami to yo kowe iki yo njaluk sangu tok lho. Minalai dine ora mbok ucapke urut. Urung njaluk anu kuwi THR. Lagi bang apa ngomong? Ora. Saya mewakili loh. New Surya Wijaya iki. Yo Surya Wijaya. Mengucapkan minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Babile wonten lepate kula nyuwun pangapunten ageng. Biasanya bariatri lah. Heeh. Masyarakat saya nonton ini mesti nanggap New Surya Wijaya iki. Oh, cek paling sebentar lagi. Tapi di nomor sing dihubungi gak enek. Karena lho iki jeneng goib ora usah dihubungi. Lah masyarakat apa? Iki ora mikir iki ora cangkemmu. Putus kaya wonge iki. Iki lho masyarakat Serengati apa nanggap Nus apa iki? New Surya Wijaya ya lho. Nyus. Ngomong. Iki lho, iki anak sapa gitu kan mau tak ngono. Padahal kucing. Disuni pukul pae. Sampai ini gak oleh muni ngono. Gak pareng. Pak Handoko ning kono kae lho. Gak pareng lek muni. Gak pareng le. Ora pareng. Tapi lek ini gak pareng lek bateri ya. Ora pareng lek ngono. Sampeyan gak pareng muni ngono ya. Ya lho, dicontoh mbak-mbak, bapak-bapak kae ngomong sing apik. Apa sing apik? Iso asal ora. Aduh, nah. Iki piye lagi kok edot iki? Wah, jadado. Ejane ner. Sampeyan sire. Kok nang kene piye iki? Alah, wis rasane isor kene ugahno kene. Ugahno panggung sire. Apa nyampar saja. Soliki nih anake ra dobani. Iki anakmu iki. Le sampeyan mau nang kene kali sinten? Kalau iki, Kare iki. kire. Dijunjung. Sampeyan anak sapa? Pak Agus sapa? Agus sapa? Bagus apa? Agus sapa? Agus tempe. Kok nyapa kok tempe? Iki jane tempe. Mosok oh bapake bakal tempe. Sik, le sampeyan iki iso atraksi kok gak? Ya wis iso.
Mas ditabu atraksi Mas. Jangan ya. Jadi nek isor kono terokno, kena contoh. Rasa dodo apa? Wah rasa cacok. Oke bojone bos iki. Wes, raso. Piye muji rahayu piye? Sama ibu, tamu ibu, ora, enggak ngapa-ngapain aku baik kok. Jus, Iya. rondo jus. Duh, ibu enak rondo ta? Cendek. Oh ora. Ora matamu dibujuk kok. Sembo randak-randakne, Bu. Nggih, ini Iya, samplok. sing sauto aku, Bu jenengan paring asma sinten, Bu? Bu, Ya, ibunya kamu namanya siapa? Rosa. Jenenge jen Rosa. Rosa ki artine apa Rosa ki? Bunga Rosa lho. Sa karepmu. Bu, Sek. Iki bocah cilik ki turu ngono, he. Bocah cilik dunia sik. tempenya minggir sih, duduk. Duh, Bu, saya kan belum mengucapkan terima kasih. Iya, Semoga Ibu Rosa diparingi rezeki ingkang kathah, ingkang Rezekinya banyak. banyak. Semoga Panjang umur. usahanya sukses. Amin. Nek Bu kurang muncain apa ya wis itu. Bu, sampean mau naik pesawat apa Bu ini? Oh naik kereta, rumahnya mana? Denpasar. Denpasar ada delok New Surya Wijaya. Kasih tepuk tangan dong. Ada Denpasar, Bu. Dari sana. Lah arah itu. Enggak Bu, ojo bilang ini kok THR-nya mana gitu loh katanya. Saruku mengarak ngotok ya. Ibu makasih banyak. Nanti pulangnya sampai tujuan dengan selamat. Salam kepada keluarganya ya Pak. Dadah. Dadah, ya, semoga- Bu, terima kasih Bu ya. Ini liburan ya ini ya liburan. Nah, terima kasih. Surya Wijaya penontonnya kok nanti Bu. Denpasar. Denpasar. Wis Mas, saiki salto maneh mengko lek oleh rezeki. Kayak iki. Nggih, Mbak. Sampe salto. Kulo sing nyawer. Lah iya asam uratmu. Oke, Mbak, siap. Ayo Mas. Piye mbok piye, Bu? Nyawer wae. Oke. Ora harus saweran no serowok. Jaluk oh. Kowe melon rono lho. Pi. Apa ini? Ya. Terima kasih. Wis kabur. Ayo kuliah. Ayo. Pindah provinsi. Kuwi bose gede. Walah. Ora gelek. Yo, aku paham sik menawa. Aku dhewe nginceng storine cacah pas bagi-bagi takjil. Pok. 1, 2, 3, jan bose loman, Pak. Bapaknya gagah, dhuwur, bagus.
Ya. Ya dilem-lem. Ya jelas toh. Kalau kayak di roasting. Bos wae iki nyapu to, Bos. Pak, iki nggih matur sembahun saya nggih, Pak. Muga-muga jaranan New Surya Wijaya tambah laris, guyub rukun, Amin. tanggapane banter. Amin. Ojo lali Pak nyeluk aku ya, Pak. Yo lek katut. Ya lek katut ora iki lho. Akeh orang. Pak, Bu, lho pokoke bagus, gagah dhuwur, lomak pisan. Bapak sapa? Aduh, Bapak sapa? Sapa? oh, Bapak Haji, bos sayur balap cah. Monggo Pak, Bu, bakso sawi ngene Pak Haji. Ya toh? Pak, niki muga-muga jenengan panjang yuswane, muga-muga barokah rezekine. Amin. Kula tak izin sauturin nggih, Pak. Ya ngono kuwi omongane wong ditanggapi jajal ora dijak. Halo kae ro kamu rene. Wis aja ngono Jos. Iki sing halal bihalal lho. Bisa. Ayo Mas. Ya. Kayak nyawer kayak. Ayo. Iya. Besok lah. Ayo le kono kayak satu bar iki. Ayo durasine kayak ketun. Ijine wis sampai setengah seperempat gitu. Aku kan sing ganteng, aku kan sing ganteng. Ayo setengah seperempat. Aku sing ganteng. Ayo lucu. Wah, emangin. Emang mikir mau gua nyanti kok? Mbak, butuh pertolongan iki. Anu artisnya New Surya Wijaya iki ben nembang ini Mas, ben semangat Kan Mas. meja siji kok tempat kemana? Penontonnya ben semangat. Ayo Mas, dangdutnya Mas. Pengen aku. Ora sak kowe mah dititipi saweran karo Sawerane ayam bakar. lah iya ta kowe emang dititipi sawer karo mbak iki ning meja-meja iki omahe Bali iki ya Muga-muga tambahkan rezeki ya Mas nggih. Belum tak iki Mak.
Wes ngene cah. Wes artisnya New Surya Wijaya iki didone ae kok aduh ge atraksi terakhir penutupan durasi ya. Oke, ganti adegan. Apa iki? Iki coba yo metu iki ngono. Kula mengkantok ambil ade. Apa iki? Kok kon kancane terus ora paes metu ngono. Dikira udah ngamen ngono. Apa iki? Apa bosan? Kok cek nemoni wong. Mbak, ayo Mas spotnya Mbak. Kita tampilkan artis kita. Nyusul.